mangan gak enak. Boleh nek duwe iki. Boleh niki mana? Mosok utang mana? Utang mana wes? Utang kok akeh kabeh. Duwe warung ditangi. Ini gitu. Akeh sing utangi. Gang-gang, gogeng, Darsono, kami tuwa bareng kemel utang bareng iki. Iki pemenang iki parel iki. Jen. Oke, barang utang. Beras. Mendok, gula. Wis. Bangkrut aku di sini. Blok. Cok, ini apa nih? Utang mana cok? Kok enggak utang? Gitu beras. Dedik lo panganan gak lo? Apa sih dipangan? Dong biyen kayak piye gak karo dedek barang kayak. Nah, Biar aja menjauh. zaman dahulu piye ora duwe dhuwit barang kok jual beras ki lho. Delok kilo tangmu lho akeh ki lho. Nah. Duit ora kan? Gak dulu. Duit ora? Gak dulu. Nang duwe. Duitmu ning ning dompetmu piro wi? Delok wi. 2.000. Nah, yo tak joli. Tak joli. Bang. Kali 1.900. Nah, wis. Nanti sesuai cak. Sopo? Loh, ngono-ngono itu we. Satu sih. Ngono-ngono duwe. Oh, Ora iso. loh. Sesuai lebih. Satu sak, wani ucap satu mbok kae. Ngene ki lho pun ada. Wis tak kayak beras lho, wis kok ngono kae. Sesuai set. Satu sih mbok jaluk lho. Piye jong? Pakai tuku laut. Lawo satu sih enek lah. Ya aku es komben. Nah. Wis kan ngelak. Ya terus piye cak ora enek cak duit kalau cak kan. 100 lho ora enek cak. Heeh. Oh, ora enek. Stop ora iki jane ya. Tuh wis. Yo wis durana. Lu makno 100 saya jaluk barang. Blok. Wes. Ini koncong edian wae.